Kasapuan ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur kiblating panembah ingkang pantes pinundi nundi saking abekten pangemban pemating praja satene negari parikari bangsa nunggih bapa lurah dalah manggulaning praja ingkang tansah sinugda ing pakurmatan ingkang hamegugati Ibu Suprihateningsih ingkang tansah bagya mulya sengjaning para rawuh kagung semana putri ingkang dahat sekatang pakurmatan. Ngangeti kula lan sedaya jajaring titah ingkang tansah kapurba kawasesa den Gusti ingkang Maha Agung. Pramila sumangga panjenengan kula dherekaken mujaken puji hastuti, puja hastawa sahandhap pating Gusti ingkang murbeng dumadi. Dene-dene kanthi nikmat, sehat, hidayah saha inayahipun kita waget kempal mawon kalawonten radir menika kanthi winantu ing kasugengan. Pramila kasukulan kula panjenengan monggo kita ikraraken kanthi wacan tamit alhamdulillahirabbil alamin. Selawat lan pujian mugi tansah katatepna kajiwa kasalira dumateng sekaring jagat. Mustikaning bawana nggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng keluarganipun para sahabatipun lumebet dumateng tiyang etan tansah nderek tindak lampah panjenenganipun. Mugi kanthi kempalan kula lan sedaya ing ratu menika dados sababiyah tumripun syafaat menjang ing yaumil kiamah. Amin. Tuhuli meta ing deduka dipinah ing sarwiring sesendu bilih kula cumatangka marak mangarsa nggambil kamardikan pansedaya ingkang sekeca wan pantikan ambal wacana nundi awrat mundi dayipun Bapak Haryadi dalah Ibu Purwanti Sagotra kula kapijikinen hangebani wuwus minangka sulih sarira. Pramila tansah kapintersila punapa dene wonten cupet saweting atur kula samangke mboten sanes kula nyuwun lumbutering sih samudra pangasama. Ingkang sepisan Bapak Haryadi dalah garwan keluarga. Lumantar kula ngaturaken salam taklim mugi dumateng katur dumateng Ibu Suprihateningsih dalah gotrah kanthi kula ikraraken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajeng para rawuh nuhuni rantapan ingkang sampun kumathok dening priagung ingkang sami mangkun bebesanan antawisipun Bapak Haryadi dalah Ibu Purwanti ingkang kagungan putra putri kekasihipun ingkang asesilih Roro Ayu Afrilia Eva Oktaviana ingkang dhaup kalian putra kakungipun Ibu Suprihateningsih. Nun sampun kadhaup kaijab kabulaken menurut setataning negari lan agami panggih miturut setataning adat Widi Widana wonten lumampah wonten ing tlatah Temanggung. Wondene ijab kabul sampun kalampah Ari Kamis Paing Surya kaping sekawan Juni Warsa 2026 tabuh 7 langkung 3 menit wanci nuswantutara imbang prajima. Nggih nuwun jurung pambiyantunipun doa saking sepuh miyang bini sepuh lumpapahing adicara ijab kabul sampun lumampah kanthi lancar lan rancap wonten pambeng punapa. Tumaping gati kula minangka suri sarira abadi masrahaken sang pinanganten sarimbit mugi katampi dening Ibu Suprihateningsih Sagotra. Salajeng para rawuh mbok menawi ketingal penganten putri menika dedeg piyadhikipun tasih sampun dewasa ananging tasih kirang ing samudhanipun anggenipun olah-olah tasih mentah isa-isa saking tasih pecah. Kalau aturaken dumateng Bapak Suprihateningsih panggulawentahan dumateng pinanganten putri mugi-mugi anggen badhe lemban wonten madaning sesrayan tansah guyub rukun atut-rutut. Salajeng kula sagotrah kinanten empon-empon bumbu pawon sekedhik saking Bapak Haryadi lan mugi-mugi nyekap dumateng Bapak Ibu Suprihateningsih lan mugi-mugi kemawon anggenipun peparing punika saged katampi sukara ing penggalih kanthi pengajap
dadosno anggenipun sami bebesanan saged barokah samudanipun, barokah rezekinipun, barokah yuswanipun lan barokah keturanipun. Salajeng anggen kula sowan marak sowan wonten ing tlatah Ngrawang, Kecamatan Getasan, Kabupaten Semarang mriki mestinipun kathah kalepatanipun anggen kirang subuh seta rangkelan Trapsila lumantar kula Bapak Haryadi ngaturaken agunging samudra pangaksama. Semanten ugi anggen kula matur mbok bilih wonten cupet jawete ngatur tutur kalantur-lantur mboten sanes kula nyuwun agunging samudra paksama ing wusana jaya-jaya wijanti mugia wilujeng ingkang samya pinanggih. Akhiran wa wallahi ila Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kala kondratan kadang pranata adicara. Nuwun. Prasaja tatan tembang suwedari pangandika pasrah para tamu nedya. Tinampi saking ngarsanipun pamangku ganti lumantar priageng ingkang pantes tampi pakarmatan inggih bendaripun Bapak Susanto Wanji kasumengaken sumeged. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Karahayon kawilujengan mugi tansah memayungi dateng panjenengan sami dalah kula. Pangabekti kula kunjuk para pepunden sesepuh bini sepuh ingkang sampun para ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pantes pinundi ugi ingkang luhur ing budi. Para alim ulama, para kiai, para pangarsaning agami ingkang rinten tantra rati tasah sumanding kitab suci wahyuni ilahi ingkang luhur ing budi ugi ingkang kinabekten. Para sarjana sujana sujananing budi, para priyagung, para pangemban pangembating praja, manggalaning praja linangkung panjenenganipun Bapak Lurah dalah sedaya perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Panjenenganipun Bapak Besan nuwun inggih Bapak Haryadi sekalian Ibu dalah pangayape pinanganten sarimbit ingkang mijil saking tlatah Demangan Bejen Temanggung ingkang kinurmatan. Para rawuh, para pilenggah sedaya ingkang kula hormati linangkung pinanganten saribit ingkang bagya mulya. Mboten kesupen para kadang-kadang pamentri budaya Jawi ingkang cinaketing ing manah. Kanthi linambaran trapsilane budi kumawantun kula hanggempil kamardikan panjenengan sami ingkang nembe eca sakica wawan pangandikan. Atek kula wonten mriki minangka talanging atur saking panjenenganipun Ibu Supriyati Ningsih. Boten ateges panjenenganipun Ibu Supriyati Ningsih boten kuwawi matur priyangga. Hawit wonten ing kalodhangan ingkang prasaja punika nembe pikantuk rahmating Allah Subhanahu wa taala netepi darmaning tiyang sepuh mala kramekaken putranipun nuwun inggih Nak Mas Bagus Hasya Farel Mahardika Putra ingkang sampun sah menggahing tatanan agami sah menggahing tatanan negari kadhawaken dening putra-putrinipun Bapak Haryadi Ibu Purwanti nuwun inggih Nimas Ayu Prelia Eva Oktaviana. Nanging sadèrèngipun kula rasaken matur napa ingkang dados wosing gati atur. Monggo sarengan hamengku puja hastawa puji hastuti. Wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbing dumadi nuwun inggih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring rahmat, paring nikmat dhateng panjenengan sami dalah kula. Katitik wonten ing rikalanggahan punika waget makempal manunggal kanthi ginanjar hayu wilujeng kalis ing sambikala. Shalawat salam kunjuk wonten ngarsa dalan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ingkang tansah panjang sami dalah kula antu-antu berkah saha pitulunganipun awit saking alam donya punika dumugi ing alam kelanggengan semangki. Para pilenggah sedaya ingkang sedaya kinurmatan ewondene wasing geti atur saking panjenenganipun Ibu Supriyatiningsih ingkang angga sepisan. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindha dhateng keluarga ageng Bapa Haryadi ingkang sampun netepi napa ingkang dados panyuwunipun keluarga ageng Ibu Supriyatiningsih bilih wonten ing wekdal punika pinanganten sarimbit kasuwun boyong wonten ing pidalemipun Ibu Supriyatiningsih. Ingkang kalih saking panjenenganipun Duta Saraya Bapa Haryadi ngaturaken salam taklim ugi salam kawilujengan kula tampi kula ekororaken kanthi waosan alaika wa alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten wonten kekiranganipun anggenipun panjenengan sowan hananging saestu panjenenganipun Ibu Supriyatiningsih anggenipun nampi rawuhipun pinanganten sarimbit dalah pangayabipun tasih tebih saking kasampurnan. Ugi pasrahipun pinanganten sarimbit lumantar kula tampi kanthi asta kekalih kanthi rena-renaning penggalih kanthi rasyukur alhamdulillah bilih rawuhipun pinanganten sarimbit dalah panjenengan sami tansah manggihi kawilujengan. Boten hanamung masrahaken pinanganten sarimbit hananging panjenenganipun Duta Saraya saking Bapa Haryadi ngaturaken ugi masrahaken bebetan sesanggan ingkang manika warna-werninipun saestu panjenenganipun Ibu Supriyatiningsih namung ngatoning gunging panuwun ingkang tanpa winates boten waget maringi piwales punapa kemawon hanamung pandonga pamuji ingkang dipun suwunaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi kemawon sedaya amal sih kadarman panjenengan pikantuk piwales dening Allah Subhanahu wa taala sakmurwat napa ingkang dados labuh labet panjenengan. Ing babagan panggulawentah saestu panjenenganipun Ibu Supriyatiningsih dalah sedaya keluarga anggenipun gulawentah dhateng pinanganten putri ing samangke sampun dipun akeni kados dene putra putrinipun piyambak. Boten hamilah-milahaken antawisipun putra mantu saha putranipun piyambak hananging sedaya wau sampun kaakeni dados dene putra putrinipun piyambak. Saking panjenenganipun Bapa Haryadi lumantar Duta Saraya ing samangke paripurnaning adicara panjenengan sedaya badhe ngesakaken kundur. Saestu panjenenganipun Ibu Supriyatiningsih namung ngaturaken wilujeng kundur kanthi nyuwun pandonga pamuji kunduripun panjenengan sami tansah manggihi kawelajengan wonten ing sak margi-margi waget pinanggih keluarga kanthi sowan-sowan. Mekaten semanten anggen kula matur kirang langgengipun wonten tumpangsuh atur saha tata basa kula nyuwun agunging pangampunten ingkang sak kadang-kadangipun kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun wekdal kula aturaken dhateng pangragiting adicara. Paripurna pasrah tinampi para tamu priyagung kalih tangkep asta pratandha sida karya. Sang Narpa Cundaka kadherekaken lenggah wonten madyaning pandhapi parandini wanci lumadining tata upacara adat widiwidana ing samangke kepareng badhe miya sumur sang pinanganten sarimbit yeka kanthi manjing wonten ing sasana Badrayasa. Nyaring lumadining tata upacara risang pinanganten sarimbit manjing wonten ing sasana Badrayasa kalamonta kadina pindha sungkem pring Sang Hyang Ibu Pertiwi.
ilo-ilo jaring para kuna ana gondong ambar arum katiuping samirana jroning pradesan tata upacara adat Widi Widana adat kang mengkur ditata upacara Widi Gusti Kang Maha Kuwasa wedana peparinging Gusti Kang Maha Kuwasa kang asipat jalu kelawan wanudya lumadi tata upacara pambayang risang pinanganten sarimbit kapurwaken kinarya pangabekten risang pinanganten putri kinarya hambasuh ampeyanira ingkang ibu menapa dene ingkang Rama saking endahing swasana jroning satu kewan samya anguningani manuk jalak guyu ngakak-ngakak manuk perkutut manggut-manggut manuk deruk lungguh tenguk-tenguk manuk perenjak jingkrak-jingkrak kebolo ngalungu anguningani endah edining swasana kang ginelar tetaneman tansah katon ijo royo-royo satemah ambabar bombong birawaning panggalih ingkang samya hanguningani parikala semana jumbuh kelan wangsane para sujana tuwin sagung wingkun asis yen tana triprakara kang sanyata marang manungsa datan bisa ngewruhi siji kabegjan jati kang angka loro tinumening wahyu judu tali mangsa dene kang kaping 3 pepesti tibaning kodarat mongko kabeh mau ginaris saka ngarsan Gusti kang anggelar jagat sampun paripurna tata upacara risang pinanganten sarimbit arsa lenggah wonten ing sasana Badraya saya sasana adi ingkang mangkur di sasana papan supanggonan adi kang linangkung ingkang sampun arinakit saking para krida darma satemah nuwuhake swasana ya swasana asri sang juru pangadi busana kepareng ambabar waosan pandonga sedaya amrih kasembatan kinarya pamberating Sukerta mugi tansah sininggira saking baya bayaning marga cinaketa ing rahayu widodha lah mangkono wau angguti asmaraning griya ingkang dereng awis sing lisan sampun paripurna lumadining tata upacara wisudan pambayang risang pinanganten sarimbit ing samangke risang pinanganten sarimbit arsa lenggah wonten ing sasana Badraya tumuli kepareng badhe lumadi tata upacara para tamu sinigek saking sawetawis ing samangke para kadang-kadang mudha tumaruna kepareng sani abiyantara nggih kepareng ambabar pakaryan unjuk wonten ngarsanipun sagung para tamu midulya sasampunipun sang juru semboga sampun paripurna nggih kepareng hanyembagani risang pinanganten sarimbit amprih sedaya manggih rahayu niskala wonten samangke risang pinanganten sarimbit kepareng kajemenengaken saking sawetawis jinajaran sang Sudarma kepareng hanampi suwanipun para krida dharma nggene sami kepareng nawung krida sung Sugatra tumanjung wonten ngarsanipun para tamu midulya wonten suwanipun para kadang-kadang mudha tumaruna keparenga setunggal widiwati kasuwun hamapak para kanca-kanca sinoman anggenipun kepareng badhe lumadi
Monggo Widiwati tiga sedayanipun kula aturi amapak para kanca-kanca sinoman anggenipun badhe lelados wonten ngarsanipun para tamu. Risang pinanganten saribut keparenga jumeneng sawetawis jinajaran Rama kalian Ibu nampi sawanipun para kadang-kadang mudha tumaruna. Sawanipun para kadang-kadang mudha tumaruna kalamonta kadulu mijil miyos Mataram. Ngaturaken pambagya kawilujengan para tamu
Wilujeng lenegan kanthi raos kamartikaning pangkalih tumuli gelaring budaya Jawi keparang swangi abiyantara nyarengi swanipun para kadang-kadang muda tumaruna kene keparang badhe sungsu gatra tumantuk ngrasanipun para tamu midolya. Sowan gelaring budaya Jawi lumantar swanipun para kanca pametri budaya Sekar Kinasih Campur Sari. Ingkang keparang bijil saking lalatan Kenteng Susukan Kabupaten Semarang. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Insinyur Madan. Sowan nderekaken lekahipun para tamu ngantos dumugi paripurnaning kanthi samangke tumuli wanci kinandenan Triwidiwati ingkang sampun satata gati kepareng nderekaken lekahipun para tamu ngantos dumugi purnaning kanthi samangke satata jumeneng wonten sangat pemanggungan Dia Ayu Lilis ingkang pareng pijil saking lalatan Pengging Kabupaten Boyolali. Ingkang kaping kalih kepareng Widiwati kang kepareng pijil saking lalatan Kabupaten Boyolali Dia Ayu Galung Purwati. Ingkang setunggaling Widiwati kang kepareng pijil saking lalatan Jogja Dia Ayu Titin Apsari. Sinenggoyong kadang makarya keluarga ageng Widi Profesional Audio Sound System awanci kagiaraken lumantar kanal YouTube Lintang Studio video syuting wanci dari akan lekahipun sagung para tamu midolya atas dumugi purnaning kanthi samangke wilujeng lekah kanthi ras temartikane panggalih gelaring budaya Jawi keparang sowan lumantar para kacang pametri budaya Campur Sari Sekar Kinasih. Semoga nuwun kula nuwun.
Matur sembah nuwun. Samangke nyarengi lumadining tata upacara suka parisuka nderekaken kayipun para tamu ing samangke mbobile saking kulawarga ageng pisan sutresna ingkang kepareng mijil saking Laladan Temanggung. Samangke mbobile kepareng badhe paring berkasa pangestu lumantar foto sesarengan ing samangke nyemanggaaken amrih regenipun ing samangke nyuwun rediken saking keluarga Besan Sutresna saking Sang Narpa Jundaka ing samangke. Wanci kepareng sowan gelaring budaya Jawi lumantar sowanipun para kanca Sekar Kinasih Campursari. Lumantar sowanipun Lilis Widiwati kang kepareng mijil saking Laladan Boyolali tersenyum. Sembah nuwun tebih saking Laladan Boyolali menika nderekaken para kanca Sekar Kinasih Campursari. Sekar Kinasih. Mijil saking Kenteng Susukan Kabupaten Semarang. Mekaten. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Insinyur Madan. Sapa Mandan? Mandan. Piyaine sing ndi, Mas? Piyaine iki ndi? Piyaine ilang. Piyaine ra ketok bocahe. Iya, engko rada sore-sore kan, Mas. Heeh. Nggih. Menika nderekaken para kanca Sekar Kinasih lelipur parisuka. Nggih. Ngaturaken uluk salam rumiyin ya, Mas. Monggo, nggih. Nggih, menika bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng siang dumateng para tamu ingkang kinurmatan. Sekecakaken lenggah. Lah malih derek Mayu Bagyo ya Mas, dumateng keluarga besar panjenenganipun Bapak sinten? Keluarganipun Ibu Suprihati Ningsih. Oh nggih, Ibu Suprihati Ningsih. Piningsih. Nggih, mugi anggenipun gadhahi hajat mengko saged pinaringan wilujeng. Amin. Mboten wonten alangan satunggal punapa ya Mas. Amin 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 Allahumma amin. Monggo keluarga ageng ingkang saking Temanggung kasuwun foto sesarengan pinanganten sarimbit jumanggaaken lir gumanti ing samangke setunggal pokok setunggal rampungipun ing samangke saking keluarga Pamanggo Gati. Lumantar sang juru foto nyumanggaaken nggih. Ngaten. Monggo lelipur parisuka. Pun aturaken monggo jenengan bawa rimin ya Mas. Anjih. Menika larasipun menapa, Mbak? Derek mawon. Oh ngaten. Ganti iki engko awake dhewe sowan rono. Oh ngaten nggih, nggih. Iki tamune kok samono dawane. Nggih. Sowan sesarengan para kanca Sekar Kinasih lumantar Widi Profesional Audio ugi wonten Lintang Studio. Lintang Studio. Matur nggih. sembah nuwun. Menika nyuwun ngambil larasipun Slendro, Mas mangga. Menika bawa aslinipun pelok. Ya, Menika disilih dinggo Slendro. ora apa-apa. Anjir. Ya sok barang-barang. Anjir. Biyen aku lak wis kandha marang dika duh wong manis eling ajro ning bebrayan kebak panggodosa yakti Mbak Lilis Wonten dawuh lah. kene Rene lho, kene lho lah. Anjir.
Menika keluarga ageng ingkang saking Temanggung. Nggih. Matur sembah nuwun ngaturaken wilujeng lelenggahan kanthi martikaning panggalih. Wah, jan yo Dipun antu-antu lho sak Anjing. ket wau lho. Kalau mau bidal saking Temanggung wanci tabuh Jam pinten? pinten, Bu? Oh jam Jam 8 saking Temanggung. Wah anjir. Mugi-mugi saged barokah sedayanipun. Terus pinten jam niku Mas ndek wektu ki mriki iki? Tekan kene mesti sekitar setengah 11. Jam 11 nggih. 2 jam. Anjir. Nggih. Oh ngaten itu sing kesasar. Oh anjir. Wah anjir. Matur sembah nuwun mugi samenika mugi pinaringan kawilujengan sedayanipun. Sekar kinasih benjang kagungan kersa mantu menika sekar kinasih saged tinimbalan dhateng Temanggung. Dugi Temanggung. Menika mirah Bu. Nggih, mboten mawi pesangon. Mboten mawi pesangon dhateng Temanggung menika. Namung nggih angsuranipun setunggal wulan menika badhe dipun nyuwun jepun cekape ngono. Monggo angsurane wong sesasi iki sampeyan niku pira wae jan. Rene. Rupita kang trim batik piye to? Kaya kucing lho Mas. Lah dicandak cengele ngene kaya kucing. Duh Nimas sira wong ayu mbok aja salin sloka lan maneh citra ing janji jebul tega gandeng marang priya liya Slendro langgamipun manut panjenengan monggo. Langgamipun Sri Huning kemawon. Sri Huning sesarengan para kanca Sekar Kinasih Samporsari nyemanggaken. Boyo pati marang Raden Wirat Moyo Langus prasetya Ananda Trakti Sriyane dapat grahita kang jeneta Kalau Sura lawe ati pati tuban kabung Sri Puneka rane ati wangsa pati nalikane adolane aduh sayang
Nyaring lelagon Sihuning. Monggo saking sedaya para keluarga kasuwun foto sesarengan pinanganten saripit ya manggahaken. Keluarga ingkang saking Temanggung sumangga mbok bilih kepareng badhe foto sesarengan pinanganten saripit ya manggahaken. Walang keke, walang katung. Budaya melu gerang lho. Oh lah iya no. Wih kandhane. Jenengan ya sok gerang to Mas nek liyane job syuting Mas. Ku ya nyambi-nyambi kok, Nduk. Oh borongan. Oh borongan lah ya nyambi-nyambi menawa. Nggih, siang punika acaranipun mirunggan sanget Bapak Ibu. Mirunggan. Nggih, mbok bilih mangke ngersakaken lagen menapa ngoten mangke Bapak. Nggih. Ingkang lenggah wonten mriki wau lho Mas. Nggih. Lenggahe sampun dangu sanget. Lah nggih. Nah, sing diantu-antu. Kuwi jam 09.00 mau wis kepareng lenggah. Lah nggih risik meneh. Mbok bilih mangke ramong-ramong menika mbok bilih mangke request napa Bapak? Pak, halo. Kok anteng men to, Pak? Sinten? Pak sinten? Pak Kadus yang pakai kaca tinggal. Nggih, Pak. Anjir, derek tepang Pak Kadus. Nggih. Request apa nanti, Pak? Nggih. Niku Oh, sesi kedua aja. Pak Susanto, menika penyanyi dereng kagungan garwa lho, Pak. Niki siang punika campur sari apa mau jenenge? Sekar Kinasih. Sekar Kinasih menika ngasta penyanyi menika tesih perawan-perawan sedaya, Pak. Nggih, main saestu Pak niku. Mbak bilih mangke kersakaken penyanyi ini pun, Pak. Nggih. Oh, Nggih. nggih. Namung Taren anu sik, Mas. menika perawan rada kasep Pak niku. Kasep anggenipun ngersakaken dados. Nggih, mangke nggih Pak Kadus. Iya, siap. Monggo. Tintingane. So.
Matur sembah nuwun tampi sasmita para tamu bilih Sukopari paksa kasinggang saking sawetawis inggih awit saking kagela ing swasana boten ateges kula hanggelak wanci namung prayoga ingkang sampun paring sasmita dumateng kula lumadining tata upacara keparang badhe kalajengaken wanci sang pamangkugati keparang manem Brama ngaturaken mumbambu sing pangkaling kamasih siningit wonten ing kalbu lumantar paparing pambagya Yiwana ingkang keparang hanyari-rani nggih priyagong ingkang pantos nampi pakurmatan panjenenganipun Bapak Lurah Bapak Lungguh Wahono ngengeti semanten wiyaripun Pandapi Agung anggenipun babar pambagya Yiwana keparang jumeneng mangayonaken para tamu minulya wonten sangajenging risang pinanganten sarimbit mbok bilih sedaya sampun satata ing gati wanci kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Lurah kasumanggaaken semoga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain amma ba'du. Kunjuk panjenenganipun para sesepuh pinisepuh kasepuhan ingkang sampun pono ing pamasmi aledha ing pitutur ingkang satuhu dat kapundi. Kunjuk panjenenganipun para alim, para ulama, para panci agami ingkang tansah kita dereki sagung sadang negari, para sarajana sujaning budi ingkang pantes tinulat sinudara sono. Pangembating praja, pangembating dusun ingkang milaing budi boten katalumpen panjenenganipun Bapa besan dalah sedaya para pangombyong pinanganten ugi pinanganten sarimbit ingkang suka ing basuki. Bapak Ibu tamu sedahan linangkung grup Campursari ingkang sanget kita banggaaken. Saderengipun kula matur langkung rumiyin monggo sanesarengan tansah nyuwun ngasanipun Gusti ingkang hakareluka. Inji Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring anugraha ngilamaken taufik sahidayahipun katitik. Wonten ing siang puniki para panjenengan kula taksih dipun keparengaken kempal manunggal kanthi pinangkalujengan kalis ing sambikala suka basuki ing tansah pinanggih. Shalawat salam katukunjuk ngasanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita antu-antu sawet bae layanipun widini padha atal akhirah. Amin. Allahumma amin. Nuwun kula nuwun ing mriki kula kuwani ngadeg ing ngarsa panjenengan sedaya. Saestu boten badhe ngirangi subasita trapsila. Inggih karana netepi jejibahan pinangka talanging basa atur ingkang hamgati panjenenganipun Ibu Patiningsih bila wonten iki rawuh beta sedaya ingkang hamgati boten saged jawate asta berarti setunggal setunggal ing pramila kula ingkang hamil atur ngaturaken kasugengan
rawuh panjenengan sedaya. Saha matur geng panuwun ingkang tanpa pindhan bilih para bapak ibu samudayanipun ingkang sampun minta wekdal pedang penggalih kesang rawuhi minangkani ingkang dados panjenenganipun ibu tatengsih kanthi lodhange manah. Sak sampun para panjenengan semalenggahan perlu atur uninga. Bilih ing sapunika rawuh panjenengan kasuksesan kajatipun. Bilih panjenenganipun ibu sepitanengsih wonten ing mriki ngunduh mantu. Saha ngalebesan kanthi keng putra kakung panjenenganipun Hasyafar Mardika Putra. Putra panjenenganipun ibu sepitanengsih saha Bapak Sedono almarhum. Panjenenganipun andhaup kaliyan pun Nak Ayu Aprilia Eva Oktaviana Atmaja putri panjenenganipun Bapak Haryadi Ibu Ranti ingkang pidalem wonten ing Demangan Bejen wilayah tlatah Kabupaten Temanggung. Bapak Ibu ing tansah hormati ugi rawuh panjenengan kasun pandonganipun kanthi panuwun pangajap mugi-mugi doa panjenengan tansah ngijabahi dumateng pinanganten sarimbit tansah samangke enggal hatut runtut ugi enggal saged mangun bali-bali agung kanthi bebrayan kanthi baghe mulya samudayanipun kasembadan ingkang dados panjakanipun. Ugi wonten ing mriki panjenenganipun ibu sepratiningsih kagungan gati ngunduh mantu so ngrawaken besanipun para keluarga. Sinaosa saderengipun sampun karancang nirakit hananging dumugi dudanipun tasih kathah kekiranganipun terutami. Mbok bilengkenipun nanggapi rawuh panjenengan kirang magita-gita ugi nggenipun yang papan palenggahan ingkang kirang jumbuh kalih kawontenan ugi panjenengan sedaya satur pasugata dedhaharan samangke ugi unjukan samudayanipun lenggana bilih kirang sampurna ing mriki para panjenengan kersa maring pampunten kanthi ikhlasin mengkalih. Hananging panjenenganipun ibu sepratiningsih rumaos bombong rasemana awit sedaya tanggal jawab. Sedaya panjenenganipun sampun lumawah kanthi lancar. Ingkang kabiyantu dumateng sedaya para sanak kadang tanggi tepalih. Kapara sasana kabiyak dumateng campur sari. Ingkang sampun pratitisaken dumateng grup campur sari menika sekar kinasih ingkang saking susukan. Hanamung ingkang hambugati boten saged atur piwales ingkang setraju. Namung muhung nyenyuwun Gusti ingkang Agung. Mugi-mugi sedaya sih kadang panjenengan labuh-labuh samangke tansah pikantuk. Ugi linu saking Gusti ingkang Agung kanthi matikel-tikel. Sang daning para pinilenggah ingkang winatu ing karajan. Wonten ing mriki panyuwunipun ingkang hambugati nggih Ibu Supratiningsih. Para panjenengan sedaya kasulelegahan kanthi mardikan penggalih saengga adicara paripurna. Sinambi ngesakaken pasugata unjukan ingkang sampun kahaturaken ing ngarsa panjenengan sedaya. Hananging bilih samangke adicara sampun paripurna temtu kewala panjenengan badhe kundur hanamung dereng sugeng kundur kanthi panyuwun. Kundur panjenengan samangke tansah mangke kalujengan ing sak margi-margi kanthi sowan-sowan. Bapak Ibu para pinilenggah tamu sedahan ingkang suka ing basuki. Kula kinten cekap sangatan atur kula mbok bilengkenipun matur. Kirang jumbuh kali kawontenan ugi atur kula tansah kirang tatas titis
para panjenengan kesaya paring pangapunten kanthi dangkal. Makaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasana nun. Tumpes nafis tanpa sisa daring pangandika. Pindha memanis kala montorna saja ning wardaya. Para tamu kepareng ngosek jelengah kanthi ras kamardikaning panggalih. Tumuli lumadining tata upacara kepareng badhe kasuwunaken waosan Hastungkara. Ambrih sedaya manggih rahayu niskala. Wonten waosan pandonga ing samangke kepareng badhe hambabar neninggih ingkang winanting pakurmatan panjenenganipun Simbah Abdul Ngalim. Wanji mobil sampun prayogi wanji kasumanggaken semoga dipun. Atur nuwun para tamu. Keluarga ingkang saking Temanggung, panyuwun saking keluarga Pamangkukati. Keluarga ingkang saking Temanggung saderengipun ngersakaken pasugatan dahar mboten dipun keparengaken kundur langkung rumiyin. Ing samangke lir gumanti saking para among karsa kepareng nyamaktakaken dedaharan pasugatan ingkang pungkasan kunci wonten asalipun keluarga Temanggung. Wanji panjenengan asalipun ingkang winantu pakurmatan Simbah Abdul Alim kasumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilaha diniyah Lidha ilah wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabatina Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan dzakirin, Allahumma hadan na'imin, Allahumma hadan syakirin, Allahumma hadan yufi ni'amahu wa yukafi majdah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adhim mustari. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sunnatan tujina biha min jamil ahwali wal afat wa taqaddi lana jami'al hajat wa tudahiruna biha min jami'il sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalighuna biha usulyan jami'il khairati fil hayati wal badal mamat. Allahumma adhil sultanil azim wa adhil manil qadim wa adhil wajhil karim wa balik kalimati tamati wa ta'ati mustajabati ngakilil hasani wal husain min anfusil ainil kudrati wa nadirin wa ainil ingsi wa jini wa yakadulatinaka farum la yulikunaka bi absarihim lama sami'u dzikra wa yaqulu innahu lamajnun wa ma huwa illa dzikra lil alamin wa mustajabul mal hakim wa waritha Sulaiman Daud alaihi wasallam al-wadudul arsil majid tawil ngumri wa sohi asadi wa qaddi hajati wa aktaril amwali wal awladi wa habibina jajmangin wa dabati adawata kulabani adama alaihi salam makana hayya wa yahiqal qawlu alal kafirin wa qul ja'al haq wa zaqal batil inal batil kana zauqa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu dhalimin illa khasara. Allahumma tafa'ana al-ghala'a wal bala'a wal waba'a wal fakhsha'a wal munkar wa suyufa wal mutalifata wa sada'ida wal mihan ma dhahara minha wa ma batan min baladina dha khosha wa muldanil muslimina amahinaka innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dzalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu saking para legenge paritar mastuti setunggal pokok setunggal lumadining tata upacara sampun kepareng paripurna. Sampun kula aturaken wonten ngarsanipun para tamu menika tepi saking panundung
seru panyuwun saking ngarsanipun pamangku gati menika kulawarga ingkang saking Temanggung samangke saderengipun ngersakaken pasugatan ingkang pungkasan dedaharan mboten dipun keparengaken kundur langkung rumiyin kepareng sekeca lenggah kanthi ras kamartikaning panggalih tumuli sinuko lumantar perawat kadang-kadang pametri budaya campursari Sekar Kinasih lumantar sawanipun Galuh Purwanti sesarengan para kanca Sekar Kinasih campursari. Sowan Pak. Kang Mas. Nggih. Menika nderekaken para kanca Sekar Kinasih Campursari. Nggih. Sesarengan Widi Audio Sound System. Nggih. Saha Lintang Studio. Lintang Studio. Amin, Menika nderek mangayu bagya dumateng temanten kalih. Nggih. Wilujeng angaye bebrayan ingkang mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem lan batin. Amin. Muga-muga barokah. Amin. Pisang pinanganten sarimpe tinggal-tinggal pinaringan putra ingkang soleh menapa dene salihah. Amin. Amin Allahumma amin. Ya. Panjenenganipun Ibu Supriharti Ningsih. Nggih. Mugi-mugi anggenipun gelar tata upacara wanci menika pinaringan berkah barokah, Amin. mboten luka malah saya kebak. Nggih. Tundhanipun dados keluarga ingkang ayem tentrem, bagya mulya. Amin. Slamet donya akhirat. Amin. Amin. Menika mboten kathah menuhi ngaturaken wilujeng lenggah kathah Nggih. besan ingkang saking Temanggung. Temanggung. Oh, lah yo atoh. Nggih. Mulane. Saking Demangan Temanggung. Ngajen. Alhamdulillah. Nggih, menika ugi Monggo. ngaturaken wilujeng kondur para tamu ingkang ngersakaken kondur menika wau ingkang sampun jam 09.00 tit Nggih. sampun kepareng lenggah Nggih. menika. Menika keluarga ingkang saking Temanggung menika lir gumanti. Nggih kasuwun Kasuwun menika dahar langkung dahar rumiyin. langkung rumiyin wonten ing Sasana Boga. Lah nggih, monggo. Iki ngaturke lelipur parisuka menapa Diaturke, monggo. apa ya iki? Manut. Sing rada-rada gumiak ngono piye? Nggih monggo manut. Azza. Manut panjenengan. Iki pokoke acarane mirunggan. Heeh, merunggan banget iki. Sang Ning aja lali, nak luhur do salat sik mandek. Mandek. luhur leren. Iki engko sak lagu terus leren. Mandek. Monggo. Sak lagu terus istirahat. Diaturke lagu apa iki? Manut Ayo. seragenan monggo. Oh iya. Diaturke Anu we. seragenan. GWL we. GWL. Ayo. Dek Ben- Cipeng lagunya Peng. GWL. Lagune GWL kok ono senyum-senyum iki Lah Cipen. penuh ngertine udu GWL kok. Apa? GW Oh ngono. Karena ngertine bojone kancane kuwi. Eh. GWK. apa kuwi? Garwane wong liya. Omong-omong. Menika sineng kuyong kadang makarya Widi Audio. Widi profesional audio. Mungkin Mbak Manten ada request lagu apa Mas Manten request Nggih. lagu kenang-kenangan waktu pacaran apa? Nggih. Apa Mas request lagu apa? Temanggung Getasan. Puspitonolo langsung dikasih. Puspitonolo, dikasih sana iki Puspitonolo, monggo. Iya. Diaturke iki permintaan manten kok. Manten utuh. Nggih. Nek ora bandeng iku diketok doan. Ah, nggih. Gimana rasanya Temanggung Getasan gimana? Iya. Agak maknyus. Wanudya ayu utama ngambar arume kusuma mulak leng-leng prangto agawe sempeng ala Asa molir pahit
ngambar arom tanku jiwa katon memanis sekar mekar lan melatiri nonce katon kinelung takkan dianeng jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku ada yang kau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuh tan ana liya mung sira sayangku Sekar Kinase Widi Audio Lintang Studio ngambar arom tanku jiwa katon memanis sekar mekar lan melati rinonce katon kinelung akan dianeng jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku ada yang kau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu tan ana liya mung sira sayangku kembali Sekar Kinase di sini Widi Audio Lintang Studio tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain dirimu andai engkau tahu Rambulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuh dan analia masira sayangku tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain dirimu andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuh tan ana liya mung sira sayangku tan ana liya mung sira sayangku matur sembah nuwun request dari
temanten Nggih. berdua. Ini berhubung waktunya sudah jam 12, Berhubungan Nggih. yang berhubungan. berhubungan langsung. Oke. Terima kasih matur sembah nuwun, wanci ngumandangi aten duhur, yang samangke saking kanca-kanca sekar kinasih keparang nyuwun iti balilah sumene saking sawetawis, samangke sabibaripun salat duhur yang samangke keparang badhe sowan malih lumantar para kanca-kanca sekar kinasih. Matur sembah nuwun.